sowan ning donga kula kangge warga mriki nggih. Lah niki pun di sini. Benjing mboten saged Oh, sowan benjing. Soalnya nek benjing rawuh malih kula bayar melih jenengan. Lah nggih. Nah, bener Bu. Wah, Nggih, ra leres. sida der, Bu. Malah sing der Bu Patmi no malah. Makasih sesuai kalih temanipun dalu niki halal bihalal Nggih. warga masyarakat wonten ing pundi Pak? Lho, sampean wilayahe lak kene to mbiyen. Ndek mben pun dangu mboten mriki kok, Pak. Oh, Gemantar. Nah, gemantar, Pak. Nggih. Gemantar mriki sedaya saged silaturahim Nggih. apura lan apuronan alal bialar wonten ing dalu punika, Pak Yoyo. Nggih, leres. Nggih. Lah, tembung minal aidin wal faizin niku sejatosipun donga Mas Gareng. Oh, ngoten to, Pak. Yang artinya adalah semoga kita kembali suci dan dalam keberuntungan. Jadi artinya kok mboten maaf lahir batin ini mboten. Oh, ngoten nggih. Ngoten niku. Semoga kita kembali suci dan dalam dan keberuntungan. dalam keberuntungan. Jadi saling mendoakan yang terbaik. Ngoten niku. Nggih, oh ngono iku dongane minal aidin wal faizin. Nggih. Menawi halal bihalal Halal bihalal niku halal entuk, bihalal ya entuk tegese oleh karo oleh. niku lak sing praktis, Pak. Lah yen sampean piye? Oh, nek sing praktis mau mikir nggih ngoten niku, Pak. Gosek ta gosek. Aja kaya ngono. Niki Lah anaknya aku ora wilayah ngerti aku tak takon karo Yo, panjenengan. halal bihalal. Nggih. Hanya ada di negara kita tercinta Indonesia. Mergo iki budaya ya. Budaya Pak Tradisi, niki, nggih. budaya lan tradisi. Lal. Lalu negara-negara lain berikut mencontoh acara ini utawa budaya ini. Saking apike budaya niki ditiru dening negara-negara sanes niku lho Pak. Upamane ngendi wae? Malaysia, Singapura lan sanes-sanese niki pun ngenten halal bihalal. Sampean kok ngerti? Lho tangga kula teng Malaysia kathah kok. Oh, Salah iya. satune Upin Ipin nika Pak. Iya. Biasanya dilakukan setelah sholat Idul Fitri. Leres. Nggih napa nggih? Nggih. Nggih, Pak. Non? Harus dengan ikhlas lahir dan batin untuk memberikan maaf dan memaafkan. Terakhir lal. Lalu bersama-sama bertekad untuk bersatu kembali, tidak membuat ataupun mengulang kesalahan yang sama. Halal bihalal diselenggarakan oleh warga masyarakat Gemantar. Apakah terjemahan Gemantar? Waduh, Pak, ora siap nek iki kula, Pak. Lho sing miwiti jenengan kok mau ngoncaki tembung kok. Ngerti ya, aku mau ora malah gawe jugangan dhewe ngeten iki. Lah iya, ning kudu tanggung jawab. Jenengan iki seniman sing cerdas, cepat, tepat, akurat. Gelem guyub, gelem rukun lan gelem bersatu, beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan gemantar ora bakal rusak sing bebrayan tepuk tangan. Tepuk tangan Gemantar. Wah, cerdas nadyan spontan jos kaya ngono kok. Nggih nggih kemringet Pak ngeten niki kok Pak. Iya. Manfaatkan momen yang baik setelah lebaran untuk saling maaf memaafkan malam hari ini. Hebat. Terakhir tartamtu wonten hiburanipun. Inggih menika Ki Dalang Kondang putra Ustad putra Dalang inggih menika Ki Cahya Kuntadi. Iya nggih. Selamat. Sik aja marem dhisik. Anane halal bihalal terjadi sponsornya adalah Ibu Supatmi. Supatmi sugih bondo niki ya sedulur ya kanca ya kadang lan mitra. Wah iya. Tak alon-alon tak hati-hati Pak mulih ben nggawa ndas Pak niki Pak. Iya. Pat Lah dalah. kudu iso. Iya nggih. Nggih. Lah nganti ra iso ora sangoni jenengan mengke. Wah, kula tenang dalu niki wong mriki wilayah kula wis omah kula mulih rasangone ora masalah. Ora disangoni ora apa-apa? Mumpun lunas kok, Pak. Oh, Kur garek nglakoni niku. Tanggung kok. jawab kok. Pat
padamu warga masyarakat, ibu mengabdikan diri dan mendedikasikan diri. Sik ora pati penak to. Ora pati penak. Padamu iki piye to? Ora kae penak ya dipenak kene. Kaya lagu, Pak. Pat kaya padamu ki dadi ibu untuk masyarakat ngoten lho, Pak. Oh. Niku nek kula nek jenengan pate pripun, Pak? Pak? Nggih, nggih. Pat kuwi bubar telu lagi papat ngono. Mbok sing sae, Pak. Niki garenge tralala lho, Pak. Oh iya. Nggih. Cobi jenengan pripun, Pat? Nggih. Aja padahal, ayo. Aja melu-melu mburi lho, ayo. Pada umumnya Wes enek sing muni mau pada umumnya, ayo. Ayo. apa ora beneran. Lah dituntut cerdas kok. Iya ning ngangge mikir to, Pak. Nggih. Pat niku PAD. Kene ora tak ngonoke iki ora cair iki. Oh, dadi per huruf. Nah, P. P apa? Petel, sambang, srawung, jagong kanggone masyarakat. A. Akhlaknya iso ditulodo kabeh warga masyarakate. D. Dadi pemimpin sing maju, dadi pemimpin sing iso mensejahterakan masyarakate. Ayo. Terakhir mi. Nonon? Mi. Migunani kanggo bebrayan agung warga masyarakat ana ing gemantar mriki. Luar biasa, cerdas iki. Niki saestu Bapak Ibu ora setelan ora semayan niki wau. Spontan tenan. Ora gareng pilihan mokal saged ngeten Nggih, niki. pilihan terakhir di saat gareng liyane pun do main. Ya ora kok ya. Oh, gareng akeh kok, Pak. Pokoke kula nunut gandul sarunge Pak Yoyok nderek urip, Pak. Pokoke Pak pun saestu. Jenengan nun sewu, jenengan lagi pun ran ing ngapuran to nggih. Sampun. Kalih bojo sampun. Sampun kalih bojo kula nangis misek-misek nek kula ya mung guyu mawon, Pak. Loh, sebabe? Alah kula hafal wong wedok ki njaluk ngapura ngantek nangis dlewerani lho, engko angger 5 menit ya kembali ke setelan awal meneh. Iku pun pasti. Iya, betul kaya padha to ya ana ya. Bu Kesi nggih ngoten. Sami. Alah, ya niku jenenge ras terkuat di muka bumi nggih ngoten niku. Lah kula niki lho teng mriki dihormati, ndalang sewengi omong sewengi kuat. Ning anggere pun digetak bojo, goblok ndadak kula niku. Lah nggih to, Pak. Ngono kok sing Piyai Kakung direwangi nyambut gawe nggih to, Pak. Kala mangsa digetak-getak. Kaya kula niku. Golek dhuwit direwangi corengan babar wirang nang gone wong akeh ngeten niki. Bojo kula ning omah lho, Pak. Nyapa? Senam. Lho kuwi sehat lho kuwi. Numpak sepur kelinci. Tuku kerudung terus pendak dina jare arep golek pengajian. Iya. Lah kuwi lho tandha bedane Piyai Kakung karo Piyai Putri ning kuwi kodrat lho Mas Gareng. Piyai Putri iki enek apa sithik jagong kerudung anyar, kebaya anyar. Halal bihalal. Pengajian halal bihalal, kerudung anyar. Nggih to jilbabe anyar, kebayake anyar. Wong lanang niku lho Pak, sarung ngantek ngepir. Wis petise ngantek kuluh jamur niku mawon ijik dinggo lho Pak. Lah nggih. Ngono kok ijik apa-apa kleru rumangsaku wong lanang niku Pak. Ning sampean aja banjur nyepelekke karo Piyai Putri merendahkan wanita. Pancen diciptakan wanita itu adalah hal yang indah. Dandane wong wedok, macake wong wedok, kudungane wong wedok kuwi yang pertama tidak untuk siapa-siapa namun untuk suaminya yang tercinta. Sing ngomong sapa? Loh, takon ibu-ibu nggih napa mboten, Bu? Mboten, tetep mboten. Iki wilayahku kula ki apa? Iya. Wong ibu kene iki ayu ki mung nek arep jagong, arep pengajian. Nek nang omah ya dasteran suwek, koyokan teng pilingan ngoten niku. Tali kotange ketok cemite nang muntir. Apal kula Pak Kian. Wong padha bojo kula dhewe yang lumbruk ngoten niku. Bojo sing pundi? Anu, anggap niki warga masyarakat Gemantar elok Pak. Muga-muga pendak tahun mayangan terus nggih Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Silaturahim warga masyarakat nggih Pak Yoyo. Ngapunten nggih sik bodho nih ngapunten. Mboten napa-napa Pak, kula sugih pangapura Pak, mboten napa-napa. Bareng tak takoni bojo kok raine pucet terus. Pokoke Gemantar sehat sukses ya Pak ya. Mboten jane lakone piye to jenengane kali garwane? Mboten napa lakon napa-napa Pak. Biasa. Jenenge lakon urip biasa. Biasa nggih. Nggih. Disyukuri. Syukuri. Ning kula ningali teng napa niku teng WA jenengan pas story ngoten saiki kagungan joglo alhamdulillah. Pangestunipun Pak Kene ku wong ki nek lara ati
dadekke semangat nyambut gawe, rezeki dikumpulke, apa sing kepinginan iso dadi cita-citane kabulke. Amin. Ngoten kula kepik wis daus kula ora ndek bojo ora masalah, gitu. Nggih. Nah, terus kula nglumpuk-lumpuk duit kula mbangun joglo. Nggih napa sakniki? Nun, Nggih napa joglone? nggih mung nggo tenguk-tenguk mawon, Pak. Wong mampu kok, Pak. Waduh. Kula kok mbek joglo nggo latihan krawitan, nggo sanggar niku mboten. Wah, iya. Kaya wong butuh duit. Pendopo nggen kula nika saka gurune nika ukurane selawenan. Ngene jenengan ketoke luwih gedhe kan? Luwih gedhe, Pak, nggen kula niku. Pinten nika? Nika 55,5 ngangge setengah kok, Pak, nggen kula niku. Masalah niku jati ya. Jati ukiran men reng usuk diukir, Pak. Masyaallah. Pangan rayap kok, Pak. Sik tak ngaturi karo Bupatmi. Ayo. Anu Ibu Hajah Supatmi. Nggih, Bu Hajah Supatmi. Song-song agung sing ngasta jejer adil wonten ing anu mriki Gemantar garwanipun ngoten lho Mas, garwane Pak. Nek telepat kula nyuwun pangapunten nggih, Pak. Mboten, ngeten lho Pak Lurah. Nggih. Niku nggih. Nggih. Kagungan Mbak Yu. Mbak Yu. Naminipun Bu Hajah Supatmi. Oh, berarti Ah, kleru ngono kuwi. catetanku. Dadi Bupatmi dudu Bu Lurah. Senes, Benten. Nak nuki nek njaluk keterangan sing cetha to Le. Iki kok. Kowe gur ngono tok 450 luput. Isin to Pak iki. Ah iya. Monggo dumateng Ibu Hajah Supatmi katuran minggah wonten pepanggungan. Piyayinipun menika budaya Mas Gareng. Estu budaya. Lah nek Nembang ora sae. budaya ya nggih mboten nanggap wayang lho Pak. Lho, mboten nanggap tok. Nembang mawon pinter. Bu Supatmi niki. Ya mboten percaya to? Cobi. Ah, dibuktekke. Monggo Bupatmi katuran pinarak wonten ing pepanggungan sekedap kemawon Bupatmi. Kudu serawung kudu kenal kalih Bu Hajah niki. Nggih. Monggo Bu Hajah. Nggih. Dedek. Rakencan ing serasi. Nun sewu. Agemanipun Bupatmi niku lak cemeng padha kalih dalange. Lah kudunge kuning, padha kalih gareng, untune sami ya. Makasih. Bar kula semir kok, Pak. Anu Bar kula semir. mboten maksude niku rasuane jenengan. Lah nggih, Rompine. Nggih. Nggih. Kendalu Bu Hajah. Sugeng dalu Pak Gareng. Masya Allah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ngapa? Piyayi kok. Mirip kados garwane jenengan iki. Alah, Pak bojo kula mekrok kok, Pak. Ah iya malah iso mabur no. Sehat Bu Hajah. Sik toh. Mboten lah mekrok kan. Baksane apa to bojoku kok iso mekrok mabur iki? Lah mekrok biasane lek suwi kan. Pinaringan sehat nggih, Bu. Alhamdulillah. Masya Allah, irunge Pak. Kaya apa? Mancung kaya pelorotan TK, Pak. Ah nggih niku piyayine sing ngersake mangke kula nyuwun anu nggih Pak Dalang dagelane Gareng Tralala. Sing ngersake Bupati kula namung menghubungkan. Ayo matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Bu, sampun paring rezeki dhateng kula. Tegesipun panjenengan ikut andil mengentaskan kemiskinan nggih. Sami-sami. Lek salaman aja suwi-suwi. Ayo nggih. Piyayi iki nek sugih parfume, Pak. Apa? Wangine luar impor niki, Pak, impor. Napa mereke? Ketoke Charlie nih, Pak. Nggih. Nah, bojone jenengan lah nggih, parfum ya wangi. Bojone gapuk iki coba-coba. Nggih. Masya Allah. Napa? Fresh care, Pak. Kayak kecampuran bal pirik sithik ngeten. Nggih. Nggih. Malah ora. Ketoke- Monggo Bupatmi Nggih, menawi nggih. badhe paring Anu, dawuh. badhe menika. pangandikan rumiyin, monggo, Bu. Katahe sing rawuh niku Nggih. Bupatmi. Kula sak kanca matur nuwun sampun jenengan paringi rejeki lantaran saking Allah sowan mriki. Menika pinangka sedekah Ibu nggih, bibar menika ora saya suda ning saya ngrembaka rezekinipun. Amin. Amin. Nggih, nek kepengin ngrembaka terus nggih pendak minggu wayangan nggih, Bu. Nggih, mbot aja pendak minggu apa kuwi kekereban. Paling ora setahun pisan nggih, Bu. Calone wae ngendika Bupatmi. Tahun ngarep tetep wayangan Dalang Cahya Kuntadi ning klasik tanpa dagelan. Anu, kula siangnya kan enten campur sarine, mengke kula siange. Siange niku kangge acara lomba-lomba mbinjing kok. Esuk hadroh Pak kula melu kok. Kula lagu-lagu rohani nggih saged kok. Hadrol mboten nonton akhirnya senam akhirnya. Midodarenine niku kan tesenten Pak niku mengke. Niku kumpulan ulem sedaya mboten nonton sing acara. Lah Pak Lurah ngendika sok ben kuwi batal ora nek wayangan ora nek apa-apa. Ben sisan sing ramangan ben. Apa-apa kudu nilapke ae. Monggo Bulurah, kan. Anu Bu Hajah, Bu Hajah. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabarakatuh.
Puji syukur alhamdulillah pada malam hari ini saya bisa pinanggih kalian Bapak Ibu sedaya dalam rangka halal bihalal seluruh keluarga besar Desa Ngemantar. Dan matur nuwun sangat Pak Dalang Cahyokun tadi yang telah mengisi acara ini beserta tim dan semuanya. Dan saya matur nuwun sangat kepada semua pihak yang membantu acara ini terlaksana dengan baik. Senajan no siang tadi banjir Pak Dalang, tapi mboten menapa-napa ngendikane wau hujan membawa berkah. Amin. Timbangan rezeki sing kathah nganti kaya banjir iki mau. Amin. Ya rabbal alamin. Dan yang pertama saya mohon maaf lahir batin keluarga besar saya dan keluarga besar Bapak Wiryo Tikromo Ibu Samijem. Saya mewakili secara pribadi nyuwun pangapunten sedaya lepat dumateng khususipun keluarga Gemantar. Nggih gitu Mas Gareng, dan saya mohon doanya bahwa adik saya besok akan mengijabkan anak satunya perempuan, karena anak perempuan ini cuma Mbak Eva. Mohon doa restu panjenengan semua, semoga acaranya berjalan lancar dan menjadi penerus keluarga yang ayem tentrem lahir batin, selamat dunia akhirat. Amin. Ya rabbal Amin. alamin. Tentunya semua ikut serta mendoakan benjing acarane pinaringan lancar, Amin. ngantos rampung boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Sinaosa kula mboten saged sowan ning donga kula kangge warga mriki nggih. Lah niki pun di sini. Benjing mboten saged Oh sowan. benjing, soalnya nek benjing rawuh malih kula bayar melih jenengan. Lah nggih. Nah, bener Bu. Wah, Bener. rasi doder, Bu. Malah sing der Bu Patmi malah. Makasih ya, Bu. Sami-sami. Dan sugeng rawuh dumateng sedaya tamu yang telah rawuh malam ini, sekalipun udan becek tapi bapak sedaya iso rawuh, saya ngaturaken panuwun ingkang kathah sanget. Lan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan atas penyambutan kami sekeluarga. Nggih. Piyai lembah manah kaya. Lembah manah alus neten niki. Andap asor. Andap asor. Kaya pari kae lho, saya isi saya Saya ndungkluk. ndungkluk, saya menunduk, nyet aos ngoten lho, Pak. Ampun salah Mas Terus Gareng. pundi? Kula halus niku nek ngeten niki. Oh, Kula niku senenge keras-keras jadi menawi mboten teng mriki keras ngoten, Bu. banget. Nggih, Bu, bojo kula nek mboten keras nggih keplek-keplek kaya. Iya, diremason. Ketoke Nggih. aku mau kira rono kuwi lho jane. Lah nggih. Jadi ketoke aku tuh keras. Aku jane ra keras. Nek aku ti tegas ngono lho, Pak. Oh, nggih, nggih. Pancen anu wong lanang niku perlu ditegasi kok, Bu. Nggih. Nggih. Nek Nek ora mboten- kok tegas wong wedok niku keras mboten ning Iya. wong wedok niku kudu tegas. Mergo wong lanang leno sithik bebayani, Bu. Nggih, Bu Kesi. Lho nglakoni berarti. ngomongnya apa to, Contoh. Nah, Nggih. mula prayi-prayi sing rawuh di sini nek estrine rodok keras ki ya aja terus dilebokne ati. Nggih. Jadi nek istrinya keras tuh pasti dia akan menjaga gimana supaya bojoku iki aman. Nah, nih contoh Ibu Kesi. Anake guyu. Kaya ngopo rasane? Kaya ngopo rasane duwe garwa dalang? Nah, nggih. Surasa tak bacutke mungkin ndak ngenteki wektu. Pangapunten putra-putrinipun Pak Yoyok sami gemes. Lah kok lek nggih terus ngrasani wis do meneng urusane wong tuwek kuwi. Tapi nyuwun pangapunten lho Pak Dalang, Pripun, tidak Bu bermaksud Patni? saya begitu, tapi ini Nggih. untuk pada umumnya semuanya. Nggih, lazimnya seperti itu, Bu. Ya, karena Mbak. saya sudah jadi yang putri nenek, jadi saya sudah paham. Sekalipun anak-anak sekarang ini pinter, tapi kalah karo pengalaman. Lah leres. Ngaten. Ini. Jadi nek zaman saiki apa yayi-yayi sing ijik senior ki nek dikandani nasihati ki kaya apa ya? Kaya mbali ngono lho. Oh, ngaten. Karena daerah ngalami. leres. Nah kita kan pengalaman. Sudah mengalami. Mudah-mudahan anak-anak kami semuanya yang ada di sini dan yang ada dimanapun sekarang ini mendengarkan ini. Tadi sudah disampaikan sama Pak Dalang juga, sama Pak Yuliatmono tadi bahwa bekti neng wong tua kuwi nomor siji. Nggih. Ngaten Tepuk nggih. tangan, tepuk tangan untuk Ibu Hajah. Ya, bektilah nang wong tuamu. Engko bakale wengko mulya. Sekali lagi untuk Bu Hajah, tepuk tangan. Matur nuwun. Ya, Jak. Ngaten Pak. Saniki jenengan nembang.
Kula nyuwun kado kagelem kabar saking Mbah Google menika panjenengan ugi mahir dalam menyanyi kok Bu. Monggo Bu. Mboten mahir, tapi kula niku seneng ngrungokke dadi melu-melu. Nek tadi swantene Pak Ustadz tadi apik ya. Pak Ustadz mau lho, Pak. Nggih sae. Lah nggih sae. Kula kawon kula estu. Lah nggih to. Lah nggih to, Pak Ustadz tasih ada, tasih lenggah. Oh iya, nggih ngaten. Bapak Ibu, aku rasa nyanyi nggih, mengke ndak. Wajib Bu, wajib. Nggih, lungi tengah Semarang nggih saged Bu. Wajib. Bawa Biasanya ya. piyayi cantik wis di panggung kok ora kersa nembang, niku akan luntur kecantikannya. Apa anu we aku nyawer we njen sing nembang. Walah, dua-duanya Bu. Tempat nggih, monggo Bu. Ya ning Tawang ya, Tawang Mas. pelok 6 nggih, Sobi. Gitu nggih. Nggih. Oh gitu. Nano. Ngoten. Moci-roci. Alah. Apalan. Ning Tawang ana lintang. Wah. Elak iki Jan. Ya iki lho sing Kripto Mendes. Ayo. Luar biasa. Ternyata saya nggih Pak nggih Bu Haja. Sae. Nggih. Masya Allah. Nggih. Mbok dijak dadi sindene Pak. Bayarane piro? Malah bayari lho Pak mengke. Iya. Ayo. Neno. Ayo. Wong bagus aku ngenteni. Iya, Jan. Rezeki Pak. Iya. Rezeki. Sing putri kaya widodari, sing kakung kaya garangan. Ampun garangan Pak. Lah apa? Kula nek delokke garangan pancen nesu Pak. Sebab e? Kula ki luwak kok Pak. Wah, malah nemen. Nggih. Lajeng Bu. Marang mega ing agasa. Suaranya ini lho Pak. Pripun? Jadi kaya iya kaya ora ngoten iki. Kaya piye ngono Pak. Dadi Kayak iya, kayak anu, ora. membuat penasaran ngoten lho. Nggih, nggih. Tenan. Kula tau ndek men entuk swara ngeten iki ya wong wedok swara ngeten iki. Akhirnya terus BPKB sertifikat ilang kabeh. Iya. Ah iya. Sentakane pamireksi janji janji Madang aku karang. ngerti Mas Gareng iki kok dadi kaya kepiye. Nggih, biasa Bu nyepia anu Jenengan nek ra lucu ya ora payu soalé. Pria tampan nyet ngeten niki. Oh, tampan banget. Bengi iki Mas nyen tampan dhewe. Soalnya piyayi sing ganteng-ganteng ning kene ora payu. Lah nggih, kula. Sing payu jenengan dhewe. Kula Bu. Dan sing tak bayar jenengan dhewe. Bu Patmi nyuwun sewu Bu. Nyuwun sewu Pak Gareng niki duda lho Bu. Aduh, dah. Nggih, piyambak pun dangu Bu. Lah Bu aja. Aja ngono rahasia. Kesel. Sampeyan arep pengen wayangan ping pira Pak mengki iki? Enten kula Pak mengki Pak. Ora gugu. Enek sing nggawa golok ning mburi kono. Sinten? Ya sing duwe no. Ayo kowe kapokmu kapan? Namung guyon Bu, namung guyon ngapunten Bu. Mung guyon kok Bu, guyon Bu. Teko ngendi mau? Mas, wah kula Pak, Pak gayuh lintang ngeten niki. Bu, Sing tias ingsun. namung estu to Bu? Kabaripun Sing ndi? single saestu. Engko nang mburi wae tekoke. Anu Tak celokke lho engko ben disawer lho. Kowe Wah, pengen digawake golok apa digawake saweran? gawake duit mawon Bu, gawake duit. Enten kok Bu Kesi, enten kok Bu Kesi. Ya wis, nek pengen disaweran jan panggil. Sinten? Ya sapa sing duweni Bu Patmi? Hamba Allah, monggo tidak. Malah Mbak Allah lho ora. Dereng tepang lan ya hamba Allah kan lebih bagus to Pak. Dereng tepang Pak.
Lah sapa nggih ndang selak wektune entek. Mboten, Sapa? Bu, niku- Wani jenengan wani ra nyen panggil. Mengko det sawer. Urusan duit wani Bu kula. Ya wis sok. Sinten asmanipun? Pak Irfan, panggil sana. Pak? Irfan. Pak Irfan, cintaku, sayangku. Monggo lho tindak panggung nyaketi kalian Bu Hajah lho. Pak Irfan, monggo Ir menika seneng, Fan menika waweh, weweh, tegese seneng sedekah. Monggo Pak Irfan, Mas. Walah gantenge kaya aku no. Nggih nggih nggih. Oh. Masyaallah. Nim sapa senaksenan bumi langit. Masyaallah. Nggih matur nuwun. Begini jane dagelan apa copet? Lenten apa to, Pak? Lah ape telur saut lho. Niki sawerke kula kok. Dang. Terus pripun? Bedap, monggo. Pak Irfan, sehat selalu nggih, Pak. Nggih. Oh, mati niki. Yes. Gareng iki. Mboten napa-napa. Kula sing nyagaki, Pak, mboten napa. Alhamdulillah, Pak. Anu, sehat selalu nggih? Nggih, alhamdulillah sehat selalu. Pura-purae yen ki sing anu aku sing wartawan. Iya. Oh, nggih ngoten. Selamat malam Pak Irfan. Selamat malam Bu Hajah Supatmi. Gimana kabarnya malam hari ini? Alhamdulillah Bu Hajah sehat selalu. Silakan Bapak menghadap ke kamera, Bapak. Apakah Anda baik-baik saja? Alhamdulillah, I am fine Bu Fatmi. Mriko Pak disapa Pak, mriko Pak. Siapa iya. Pak? Pak Irfan mriko disapa. Mriko nggih. Oh, alah. Agak kok angel kaya. Angan. Nah, ya dah. Wis Alhamdulillah dang siap, dang Bu nyawer Mas Gareng dang meduk. Engko ben Nggih. dang rampung. Lah nggih sehat to, Pak? Alhamdulillah sehat. Mikir ndi coba? Terus sampean milih sing pundi waton cocok regane? Halo. Makasih. Niki lho, Pak. Niki. Halo. Imamnya ini imam calon imamnya Bu Hajah menika. Oh. Pak Irfan. Oh nggih. Radi mriki mawon. Nggih. Lah niki mengke terus latihan nemokke manten. Iya. Gladi bersih nggih sesuk. Tangi sing tias. Aduh. Suaraku dadi metu ya. Oh, kok dereng metu. Ora metu mau nggih. Lah nggih. Nggih. Pas sampean bagian ngetokke tenan Pak. Tenan. Dang rem Tepuk tangan kagem Bu Fatmi luar biasa. Nggih. Mohon izin Pak Irfan. Hmm. Luar biasa. Pak Irfan asli Gemantar menapa saking pundi? Tawangmangu, Pak. Oh, Tawangmangu. Sudah lama kenal sama Bu Hajah. Sudah, Pak. Dan ini mau merencanakan untuk ke jenjang selanjutnya, betul? Jawablah. Kalau seorang laki-laki yang gentleman, Pak, mumpung disaksikan jutaan warga masyarakat, katakan iya, kalau iya katakan tidak, kalau tidak. Aku mewakili panjenengan. Nggih. Nang. Lho. Jak tekono, wis tekono sak Sekedap, karepmu. niki mengke sing gawa duit sinten ta niki mengke? Tenang. Balik rono neh lho. Kula ngewangi sinten ngoten lho, Pak. Lah nggih. Oh, alah aku berarti nggih, berarti sampean bijaksana nggih, Pak. Aduh. Nggih. Lho, sing gawa aku lho Mas, berarti nyen ngewaki aku. Loh, lah nggih, ya dinyatakan. Ya. Anu cinta lahir batin sama Ibu Hajah. Saya suaminya, Pak. Lah nggih. Modar raine gareng pucet. Ayo. Lah nggih, maksudnya kan menjadi suami kan cinta ngoten lho Pak kali Bu. Ngono Pak. Kira Pak. Omongane Saya wong sangat kisinan. mencintai istri saya. Lah alhamdulillah. Jujur terus terang yang paling dicintai, yang paling disukai bagian mana Pak? Maksudnya kalau yang paling dicintai, karakternya itu luar biasa. Luar biasa. Beliau sangat dermawan, Ya. pekerja keras, Nggih. sangat tangguh. Nggih. Tangguh. Mungkin 1 juta banding 1 atau 10 juta banding 1. Luar biasa. Luar biasa. Tapi begini Pak Irfan. Nah. Sebelum jenengan naik, Pak
Gareng tadi celutak jaraki Bu Padmi. Wah, berarti honornya mungkin dipotong mawon, Pak. Potong. Memang saya tadi mohon maaf ya Pak, mumpung masih lebaran ya Pak, jangan dipotong, mohon maaf. Memang saya tadi celutak, tapi karena saya disuruh oleh dalangnya Pak. Wah, berarti dalangnya yang dipotong ini. Dalangnya disuruh masyarakat Pak. Masyarakat nggak bisa, kita kalah sama masyarakat. Jadi memang luar biasa Pak Dalang, saya sudah sangat mengagumi beliau. Nggih. Prestasinya luar biasa, pencapaiannya juga luar biasa. Dermawane nggih luar biasa. Saya di dekatnya saya Mohon tahu, izin Bapak bisa mengungkapkan rasa cinta Bapak melalui pantun. Ya, mangga. Cumi-cumi ikan lele. Bu Haja Supatmi, I love you le. Cakep. Yap. Musim dingin tidur seranjang. Cakep. Lah terus Sidot, lah turunnya tang mriki ta apa? Istriku yang paling cantik Ibu Supatmi. Jalan-jalan bersama-sama ke Jepang. Oh. Itu nyambung ya. Orang nyambung. Ning kanggone wong duwe-duwit niku tetep nyambung kok, Pak. Tetep nyambung. Tetep nyambung. Luar biasa Pak Dalang, jadi Sembah nuwun, Pak. hal yang dikagumi, beliau sangat dermawan, beliau Nggih. sangat rendah hati, beliau sangat baik hati, kepeduliannya terhadap masyarakat banyak, Sip. sangat menginspirasi. Saya suaminya terinspirasi gitu, maksudnya hal-hal yang sangat bagus dan pencapaiannya juga luar biasa. Bisa 1 juta orang, bisa 10 juta orang Pak. Iya. Bisa dicapai sama Bu Supatmi. Jadi luar biasa lah, kita doakan beliau. Iya. Semoga sehat selalu, Amin. Amin. diberikan rezeki yang banyak, yang Amin. melimpah ruah, Amin. yang barokah, Amin. Amin. diberikan umur yang panjang, yang barokah. Amin. Semoga apapun yang dilakukannya bermanfaat untuk orang banyak dan Amin. masyarakat banyak. Ini luar biasa loh, Bapak. Pripun? Beliau ini kalau manggil Ibu Haja itu beliau, ora kok Anda, ora kok kamu. Beliaunya Bu Haja. Luar biasa, padahal ini suaminya loh. Oh. Itu bentuk ketakdiman apa memang takut Pak nih kan? Tapi saya jujur dari hati saya yang paling dalam, maksudnya sangat mengagumi pencapaiannya gitu. Pencapaiannya luar biasa, saya yang laki-laki saja tidak mampu. Oh. Belum bisa mencapai seperti beliau. Jadi selama ini sama tidak mampu ya Pak ya? Ya, maksudnya belum bisa menandingi kehebatannya. Gitu. Ini ngoten Sarek. podo, Luar Pak. biasa. Bagaimana kalau kita sama-sama minum biomoringa? Alah. Itu iklan. Nggih. Semoga selalu sejahtera, Pak. Nembang. Nggih. Mohon izin untuk Bapak Irfan juga harus berkenan nembang juga. Ngoten Pak. Lah pripun Pak Irfan? Jadi, Gimana, Pak? Bobot timbangnya lho. Nah, yo. Wis Pak Gareng wae sing nembang ndak wektu entek. Jenengan nawer Lho, nyawer nek kula- aja. Nek Pak kula Kan wakil. nembang apa? Setia Tuhu? Oh, Caping Gunung. Samping gunung. Mantan, mantan. Oh, nggih, samping gunung. Ya, ya, ya. Sendro berarti nggih. Nggih. Sendro, nggih. Jadi pelak sendro. Nggih, nggih. Wah, aku lek bisi Kese yang bojoku. bantuin. Nek bisi pripun Pak? Kula lek bisi Bu Kesi ngono kuwi. Ngono tuh. Kula nek bisi bojur Pak malah kula mut kupinge. Ah. Mangga Bu. Mana. Ayo. Dek jaman Meriah, Fatmi Pak Irfan luar biasa dan Iya, Mohon Mas. terima kasih. luar biasa. Nggih. Jos saestu. Bu Haja terima kasih Pak. Napa lho Bu? Nah, lah dadak ngopo lho lah nggih. Nggih nggih. Allahumma sholli ala sayyidina. Bantuan Pak Irfan iki. Allah, masyaallah. Ayo. Pikantuk bebungah Pak Yoyo Nggih. saking Bu Haja. Sembah nuwun. Dalange mboten Bu, pun sugih niku Bu. Pun nggih nggih. Nggih. Bejane nggo anak ngene iki lho, ayo. Ngerti ya anakku tak jak iki mau. Sing ndi? Nggih mangga nggih. Nggih. Iya ya, Masal. Niki anak kula nggih. Nggih, makasih. Aduh. Iya iya. Wah, nggih. Pengrawit bar umroh sedaya Bu niki Bu. Nggih. Nggih. Enten 50 enten Bu niki. Kakean ngawur. No, lah iya maklar mesti ya entuk to Pak. Iya. Nggih. Lah nggih 35 Bu.
Nggih, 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 Pak. Hal, Pak. Nggih, nggih. Anu 4 5 6 7 8. Masya Allah. Nyawer kok kaya wong kesurupan ngene iki. Kaya kesurupan. Ora eling iki, Pak. Sing nyawer kaya wong ora eling. Nggih. Masya Allah. Iya, nggih. Wah, anake Cak Bagus nang digoleki. Munggale, munggale. Ya Allah. Niku anak-anak yoga niku nggih. Nggih. Wah, iya. Iki tahun ngarep lek tanggapan rene mesti anake dijak kabeh sok. Tenan, Pak. Kula niate niki ajeng produksi sak oke-okehe, Pak. Gawa sok tahun ngarep niki. Nggih, sembah nuwun Bu. Wah, jan. Barokah. Lagi iki lho ana piyayi nek kaya ngono. Nggih, niku mangke ingkang badhe sabetan niku, Bu. Masalah. Mboten sah, Bu, matur nuwun. Nggih. Mboten sah tahun ngarep mawon jenengan tanggap melih pun, nggih, ngoten mawon. Masalah. Nggih. Nggih. Anu, Sehat sampun? selalu, Bu. Nggih. Mboten ditelaske sedaya ten panggung niki sampun nggih. Oh, nggih. Bu Hajah, terima kasih, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Pak Irwan, sehat selalu. Nggih, lancar rezekinya ya, Pak. Nggih. Sami-sami. Alhamdulillah, nggih lah nek Pak ayo, Bu. Nek Pak. Dadak rene ya ngopo. Nggih. Ngapunten Pak Irfan, pancen ya dagelan ya ndagel ngoten niku. Nggih. Lagi iki to ana piyayi kaya ngono. Lah nggih. Langsung piyayi kok blobok sok rezeki kangge kanca-kanca. Ayo, malah niki Pak Lurah pikantuk salam niki Pak Marno saking Pak Haryanto Chandra Dewi. Lurah Jati nika nderek Mangayu Bagyos, derek kula kepala desa Mas Sumarno sekeluarga. Mantu mugi-mugi pinaringan lancar guyub temanten samawa rahayu. Amin. Nggih. Pak Lurah Jati. Nggih. Ugi menika saking Harjo Spice Resto dan Cafe Catering Jalan Lawu. Nanti Mas Pandes Papan, Pandes Papan Karanganyar ngersake Katresnan Sejati kalian Kusumo Wijoyo. Wah, nggih niku. Diaturke nggih. Nggih, Pak. Nggih, coba. Yo nong karo Mbak Birgita coba kaya apa jumeneng Cahayu. Ayo. Nggih, jan. Ndi dhisik, sing dhisik Katresnan Sejati apa di medley, Pak. Hah? Aja dhewe-dhewe. Ayo, nggih. Katresnan Sejati aja. Ya, oke. Gitu, setuju ra? Iya, setuju. Ayo. Yuk, langsung mawon jumeneng yuk diaturake Katresnan Sejati. Oke, dados. Diucapke selamat doa terbaik untuk Bu Patmi, Pak Lurah. Ayo, coba. Doa terbaik untuk Ibu Supatmi dan Bapak Irfan nggih, Pak. Nggih. Semoga bahagia selalu, sehat panjang umur, semoga keluarganya ayem tentrem. Amin. Mbak Winong untuk Pak Lurah yang punya hajat mantu. Nggih, semoga besok acaranya berjalan lancar, tidak ada halangan. Semoga acaranya diberkati Tuhan, terus semoga bahagia selalu nanti mantannya Pak dan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Agareng karo ndongakne masyarakat. Nggih, ayam-ayam tentrem, sehat selalu, lancar sukses. Oh iya, awake sehat? Sehat. Ben sehat ngombe apa? Yo muringah. Ya pinarak matur nuwun nggih. Nggih. Sik sisan meneh iki, ya. Kusumo Wijaya. Telu pisan Mbak Dian, Mbak Mira Kirana dan juga Mbak Triastuti. Tuti lek gelem kudungan kaya Bu Patmi lho jane. Tenan nggih. Estu nggih. Yo jumeneng sik jumeneng ya nggih. Monggo kudungan anu anduk kae. Nggih, nggih. Kudungan kembang melati. Nggih. Nggih. Ya. Kalih setunggal melih. Napa? Mirip nganu ibuke Mas Danang Pak Mbak Tutik niku. Nek Sinten? jilbaban. Busur, Mbah. Apa yang ngono? Anu, nggih saestu niku mirip. Ayo, layak Mas Darlan njeluk Mbak Tuti kok Kanjeng Mama. Ibu. Mama. Ayo kaya Karno nyeluk Kunti. Kali ganggu ayo. Ayo.
Ibuke disembah bar kuwi terus dijongkrokne ning kali. Ibu era dihargai. Ngaragahi. Apa nek regane? Ayo nggih, yo Mbak Dian sik mengucapkan terima kasih no, yo ngono kuwi. Nggih, sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Mliginipun kangge Bu Patmi, Pak Irfan, Pak Lurah, Bu Lurah, Mas Mbak Manten, kula ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami. Awit sampun nanggap Pak Cahya Kuntadi lan sak rombongan. Mugi-mugi diparingi sehat bagas waras, ayem tentrem, rezekine lumintu, diparingi rezekah berkah melimpah ruah seperti blewah yang ingin dibelah sama Pak Lurah. Iya. Bareng ngentekan kata-kata dhek gur guyu tok kaya arep nglumer ayo. Mas Gareng yen kon milih iki, wong telu milih ndi sampean? Lho, ndak milih barang Pak. Lah mau kan Coba sing tengah Pak, ketok apik sing tengah Pak. takoni yen ngono. Coba Mbak asmane sinten? Kula Mira. Mau Mirah, ya murah Pak. Mira, Mira. Pak. Oh Mirah, kontene sumber hayu. Iya. Nggih. Nggih, ucapannya kangge tuan rumah. Kula pengen pantun mawon. Oh boleh. Parian. Nggih. Budal sekolah numpak delman. Cakep. Ngoten lho. Mugi Bu Patmi ugi Pak Lurah tansah pinaringan pangayoman. Amin. Amin. Ayo Tik, arep apa? Puisi. Ayo Tik. Kudungan apa? Kanjeng Ibu. Ayo Kanjeng Ibu Bathari Durga ayo. Kula aturaken matur suwun kagem Pak Irfan kalian Bu Patmi nggih Bu nggih. Matur suwun saweranipun. Mugi-mugi panjenengan mengke rezekine tambah kathah barokah. Jing nanggap melih sindene nggih niki mawon mangke sawerane ditambahi melih nggih Bu. Alah. Nggih niki masih membuka donasi Sinden. Ngendandakne mobil. Ayo. Sisan, kalau kehabisan uang bisa QRIS ngono. Kiurisi. Wow. Wah, ora ngerti. Mudeng-mudeng cah pinter. Hargai Kanjeng Ibu. Iya nggih Kanjeng Ibu, kita Kartini nggih. Nggih. Ya Kusuma Wijaya ya diaturake. Karyane Piye ta, piye ta? Istrinya namanya Mbak Pawestri. Oh iya. Nggih. Wah, jan mbok Yarka ya ayo. Jadian nglumer. Ayo. Yo diaturake Kusuma nglumer yo. Kusuma Wijaya berpadu dalam melodio. Adianto manut jam kula menika sampun jam 1:00. Parandene lak nggih tasih semangat Mas Gareng tralala. Ijeh leres Bapak kedah semangat anggenipun nyambut damel. Nah, syukur nyambut gawe semangat ki rezeki sing ditampa insyaallah bakale berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mergo pakem kula nuwun sewu. Dawuh. Sing jenenge wong nyambut gawe niku niatono ngibadah, insyaallah rezekine kuwi jatah bakale dadi barokah ngoten niku. Leres. Sing baku ki lak ya sing digoleki mung berkah lan barokah to Pak. Lah nggih mila saking menika. Rezeki akeh kaya apa lek ora barokah, sosok ya biasane malah kelangan. Ora nggon setitik ora nggon okahe ning sing baku berkah barokahe. Lah Nggih. ngoten. Leres ngoten niku. Klebu ladi wonten menika Jumantana Gemantar. nggih, namung pados berkah lan barokah. Tambah seduluran kalih warga masyarakat lumantar Ibu Hajah Supatmi sekeluarga. Nggih. Wonten ing dalu punika. Gong diresi gong kono gong. Ada rebutan apa? Wah, ora nyapa-nyapa kok. Gumun kula niku lho, Pak De Gareng. Nah, ya. Anu kesokan duduh mie apa? Lah piye pancen ya hidangan banyu mili lho. Wiwit sore niku terus mawon mboten enten teke, nggih. Ndoke niku tidak rasa dibuntel jarik ngoten niku. Iya. Ndoke alit tok niku, nggih ngoten. Anu gemak nika lho Mas Gareng ayo. Pun kopen tenan kok Pak Nggih, niki nggih. dalu niki. Mila menawi swargi Pak Dianem Surata nika nate ngendika sing jenenge seniman niku yen mulya ngungkuli raja, yen pas apes ya sak ngisore kere ngoten nika. Nggih, nggih. Nek teng mriki pun mulya pun kaya raja saestune. Lah nggih mila saking Pasugatan menika. napa mawon luar biasa kabeh iya. disokke ten mriki. Nggih. Betek-beteke ngopeni kanca-kanca tenanan niki pun direngkuh dening kula warga
rombongan Pak Yoyo niki pun sanes liya bebrayan malih. Nggih. Amin amin amin. Amin ya rabbal alamin. Nyapa to, Gong? Arep ada itas apa piye to, Gong? Ora, aku ora sengaja, ora. Aku anyel wis suruh nek bukane. Ha iya. Iki lho, medal melih niku lho. Oh, kaya ngono. Kok gerigel tok nggih. Niku lho Mas Gareng mang pirsani niku medal melih, nembe kula rasani lho. Matur nuwun dumateng Kang Mas Sinoman luar biasa. Amin. Doke gedhi-gedhi ngeten niki. Nggih, wah jan. Yaene metu mie, wah jan cocok. Nggih, matur nuwun sedekahe tuan rumah kathah. Nggih. Dahare ping pinten? Oleh napa lho Bu? Pun derek mawon. Ping sekawan nggih. Oh, ping kalih mawon. Ping sekawan mesake nabung niku nggih kesel. Oh nggih, monggo ngoten niku. Gandeng akhire papat to saka akeh hidangan piring akhire pirang-pirang akhire disampar niku wau ngoten niku. Iki lagi hidangan kedua utawa ketiga wis ngutahi jarik niki. Lah iya nggih. Nah nggih. Ngepel suarane semak bret ngono. Nggih. Niki nuwun sewu kanca-kanca niku wau Bupatmi ndangu. Niku sing nabuh kok tasik nem-nem. Nem-nem. Nggih. Madangkaran niku nem-nem sedaya. Nggih. Nem-nem. Rata-rata menika sarjana seni, wonten ingkang dosen, wonten ingkang guru, ngoten niku. Nggih. Tur cakrak-cakrak ganteng-ganteng. Nggih. Leres. Sing jaipong niku tanggane jenengan to niku? Anak buah niku malah. Wah. Anak buah. Anak buah niku, Pak. Oh, nggih. Niku nek mboten nderekke bapak niku tenggen kula, Pak. Oh. Nggih. Kegiatane napa? Ngepel. Iya wis pancen nggih nglunasi Avanza pancen nggih piye nggih. Nggih wong jenenge napa mawon watone positif, watone niku halal ya mboten masalah. Cita-cita becik, cita-cita apik kok wani rekoso niku ngendikane Pak Yoyo lak sae to. Pengen mul ya kudu gelem rekoso. Leres mila saking menika nggih. Mulai saka Avanza 2006 ya kaya ya. Lah iya. Lah nggih. Kados jenengan niku nuwun sewu, jenengan niku nggih piyayi rekoso. Perjuangane seorang Gareng niku nggih luar biasa, nggih to. Saestu, Pak. Nggih, jenengan wong ngatasi tengah wengi kados mekaten menika kenapa dadak ngangge wedak putih kabeh kaya ngono. Ngoten niku diganti pink niku mboten saged to Mas Gareng. Mboten saged wong niki pun tato permanen kok, Pak. Oh iya. Lah iya. Lah luar biasa. Tur nggih ngadeg jumeneng ngoten niku ngadep dumateng audien teng masyarakat ngoten niku. Kendel. Dalang kaya kula ngedhep teng kelir, kendele lek adu arep kalih masyarakat dereng kantenan. Mula niku, Pak. Niki sing bedake dagelan kalih dalang teng mriki. Napa bedane? Entuke wani. Wah, nggih. Ning nek Pak Dalang nganti kukut debok Pak sing didep, Pak. Lho. Ning nun sewu pamane kula kon milih. Tinimbang milih sinden kula milih debok. Ya pilih sinden to, Pak. Ya ora milih debok. Debok ra iso apa-apa gur meneng lho, Pak. Lho sampeyan aja salah. Kula sewengi ngedhep debok. Insyaallah mesti entuk rezeki saka Bupatmi. Ini lek ngedhep sinden, suwi-suwi malah kelangan dhuwit kula malahan. Dadi untung deboke niku. Oh, dadi pilih ngedhep debok nggih, Pak. Nggih. Mergo bareng ngedhep debok entuk dhuwit. Nggih. Timbang ngedhep sinden lho nggih. Ngedhep debok entuk dhuwit iso nggo tuku sinden. Iya. Sarahe terus rono lho. Matur nuwun guwakane sae jenengan. Mbok nembang Mas Gareng nembang jenengan. Ayo kaya apa bos campur sari kok ya. Nembang ngono ya apik ayo. Campur sari kula niku nomor 2 Pak nggih sing. Nun? Apik nomor 2. Sak Wonogiri. Apa niku? Sak Solo, Pak. Wah, nomor 1 niku kula goleki ora enek. Dadi tetep nomor 1 apik kula. Main niku tahun wingi ping kalih, Pak. Kok iso ngenes men Mas. Pokoke kula ki seneng karo loro, Pak. Disyukuri mboten napa-napa disyukuri. Kula syukuri. Nggih. Bangga kok. Kur ngajak latihan mawon ora. Nek konsumsi nggih. Nggih, entek. Ning tirakan jenengan, prihatin jenengan, perjuangan jenengan insyaallah mbuh kapan wektune bakal yo ngunduh. Upami mboten jenengan sing ngunduh, sok anak putune sing bakal ngrasake nikmat. Amin nggih, Pak. Amin. Nyun donganipun. Nggih, kados Bupatmi seneng dono driyah ngoten niku, insyaallah sing ngunduh putra kali putunipun. Leres. Ngoten Leres. Kuwi tabungane wong tuwa. Nembang napa Mas Gareng? Menapa nggih, Pak? Pun tok jenengan raja campur sari kok ya. Kula pun suwe ra karaoke niku lho Pak dadi lagu-lagu pun lali. Nggih, monggo.
Dawuh menapa anu? Pepeling nggih saged. Saged, Pak, saged. Kula nggih. Napa malih dawuh napa? Ali-ali. Saged, saged. Napa malih? Nyidam sari. Saged, Pak. Lah monggo yen ngoten. Lah nggih saged kewirangan niki saestu kula niku. Nyidam sari, ali-ali, pepeling. Nggih. Lek kelangenane Bu Patmi wingi Menapa? nalika kula sowan mriki niku nembang Sri Huning. Kuning, nggih. Nah, kuwi metu neh kuwi lah. Nah, nggih. Kaya ngono. Mbak sing buntelan 2 kilonan mboten enten ta niki. Oke, nggih. Nggih, monggo. Niki Pak Monggo. Kyai niku nek anu napa tegese wong niku nek diparingi ndang gage-gage nampa niku Nggih. gawe lega ati. Sing nglinthi ngrika ndang mrika. Nggih. Nah, niki nggih pengrawit mawon nggih. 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 Nah, Semeke engko ben ra iso mlaku neh. lenten apa? Asam lambung. Lah iya, mergo asam urat akhire lambunge kena. Asam lambung apa asam urat? Asam urat. Oh, nek mete aman, Pak. Aman nggih. Aman. Nggih. Mete niku aman, ndak apa-apa. Niku iso menurunkan yang namanya asam urat. Nggih matur nuwun. Lah iki genah rezeki nak ngrene. Lho polahe lho. Sendalku mendi to, Le? Lah. Ya, genah iki angger Bupati. Ngapunten Pak nyun izin, Pak. Kula mandhap. Monggo. Wonten dawuh ingkang langkung wigati. Siap. Menyangkut hidup kula 3 hari ke depan, Pak menika. Iya. Monggo. Nggih, monggo. Mangke lek pikantuk ampun lali kula diparingi. Ayo. Nggih, nyun donganipun mawon nggih. Nggih, robana tina fidillah. Anggen kula ngemis sukses nggih, Pak nggih. Ayo ngemis lah nggih. Yun, dawuh Ibu, kula sowan. Dawuh. Bude? Nggih. Bude Rusik, ini kok mbarepipun nggih. Oh, nggih. Kakak mbarep. 9 tahun baru pulang. Lah napa transmigrasi napa umroh? Umroh sah. Oh, nggih. Namung sampun sehat nggih. Oh, nggih, mugi yang terbaik swarga papanipun suami dari Ibu Rusia. Lah nggih Rusiati, nate teng Rusia maksudnya ngoten nggih. Kotrok tenan iki. Ayo nggih. Jenenge sapa jenenge asline? Jenenge sapa? Budhe piyambak ingkang badhe anu nembang nyari rani. Oh, nggih monggo. Oh, wonten mriki kemawon. Bapak Yoyo Cahyo nyuwun pangapunten. Pripun? Menika Ibu Hajah ngersakaken kalian sederekipun Bajeng Ibu Rusiani. Nggih. Ibu nepripun? Ibu Rusiati. Nggih. Badhe nderek nembang namung wonten mriki. Oh, saged. Bawa gegarane wong akrami. Oh, nggih, asmara. Kagem ponakanipun. Oh, nggih. Terus pundi Pak Cocok. Nggih dikleru kok Pak. Nggih. Lah jenengan mboten teng mriko mawon. Mendhet mik Pak. Oh, mendhet mik. Oh, nggih. Wajar. Ngangge mik napa ngangge toa? Ora. Ayo nggih. Nami. Nggih. Ibu Rusiati nggih. Sekedap kula tanglet kula nggih lali kok Pak. No Wirnarno ayo. Ya, Cahyo. Pambene ora. Ibu Kesi non sewu nanti jatuhnya ke itu ya Bu apa Setia Tuhu ya Bu. Oh nggih. Dibantu nggih Bu nggih. Belok Iki nyawer apa ora kok ngakon-ngakon. 6,5. Iki sing nyawer bose ya Bu ya nanti ya. Gegarane wong akrami anu dawuhipun menapa mangke? Mboten dadi ati. Oh nggih pun manut sing nanggap nggih. Manut sing nanggap nggih. Nono ora kuwi. Ilang kita ya nggih. Senengane lho win-win ayo kuwi ora. Alah kun. Senengane nar ayo. Di. Munyuk ora ayo. Coba mangke di anu riyen. Siapa ya Bu? Nggih, pun tinting rumiyin. Pelok Gegarane ngoten. Nggih. Buat ponakanku tercinta Eva yang besok mau nikah. Nggih. Semoga semua berjalan lancar. Amin. Bisa membina rumah tangga yang mawadah, sakinah, mawadah, warohmah. Amin ya Allah, donganipun Bahagia bersama keluarga tercinta. Amin. Sampai maut memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Tegese jodoh Pak niki wahyu jodoh. Ayam tentrem. Amin. Sayang orang tua, sayang keluarga semuanya. Amin. Banyak rezeki ya Bu ya. Melimpah berkah Ini barokah. tapi ora ya. Terus pundi? Maaf nanti kalau ini
didampingi ya sampai. Enggak masalah, salah itu enggak masalah, enggak jadi masalah. Yang penting uang masuk ngoten mawon. Iya. Jan. Monggo Bu, nggih. Kekarane. Kekarane wong ngakrami. Nggih, nggih. Tutu pondo tutu rupa. Cengkoke Hamung ati pawi luput pisan kena pisan. Bu Patmi niki semanten Mas. ya Wah, jan elok nggih. Yen gampang luwe gampang Gambus. yen angel langko tan kena numbas arta Jan kompake lho. Iso kompake kaya ngono lho Bu Patmi karo Burus. Wah, jan. njaluk sawer pira? Sampun saikhlasipun, Bu. Wau sampun kathah niki nggih saikhlasipun kemawon. Bu langsung setiap tuhu didampingi nanti kalau lupa ya Bu. Nggih, monggo seter tuhu nggih. Oh, anu kali Ibu Ajah nggih? Ya, Nggih, monggo Bu. Nano. Aku kang Ngeten lho, Pak Sayo. Pripun? Ngen gerungan iki ya niki wau. Hah? Nek anu sing saged Piyai Kakung, mengke ajeng disawer kalih Ibu Hajah 100.000. Oh, Piyai Kakung niku anu Ingkang pundi? sing mirsani apa wiyaga? Dalem. Wiyaga napa sing mirsani? Wiyaga. Wiyaga. Ayo. Wiyaga. yogane kabeh yogane. 100.000. Ama. Kuwisnya belum Kesusu hama manjat. Ayo. iki ora tak akali rendang tekno donyane lho iki kok. Niki anu pengrawit riyen. Anu sing napa? Sing ngendang napa sing napa? Sing pundi? Bajane ngetes sing pundi Ibu aja. Ngetes sing pundi? Niki sarjana sedaya niki. Nampilih Bu sing pundi Bu? Mas Gareng ki solidaritasnya memang tinggi sekali. Tenan kok kula niku rela miskin nanggere kanca dalam kula apa bahagia gitu kok. langsung ininya wis pun nyarah Mas. Berarti 200 mbok kayake Oh, Gareng fitnah to Mbak mau. Ya ndang, tanggung jawab dadi mbok iku tuh tanggung jawab. Oh, tapi kan tanggung jawab, Pak. Oh iya. Mang pilih, jenengan buktikan sapa sing Coba nopal. Apik 100 le, nopal. Syutingan Mas. Apik 100 nek elek. Nek elek pateni mawon, Bu. Nopal. Syuting tertuju ke sana, nopal. Yo. 100.000 lho le nek nggo ngangsur senia le. Yo le. Yo. Syuting. Malah toh. Mau nang Pun Bu, 100. Usih. Pripun? Para penonton, sae napa sae? Sae. Wes cepet tenan. Iya, 100. 100 nya Mas nya ndang ditutup ndang ya. Nah. 100 gak nang kancane nang. Jenengan pendet ampun njukuk dhewe lah dipangku aku arep njukuk ya pekewo, Pak. Ndang. Lah nggih to. Duwite dipangku. Aja lancang gak parah. Lah nggih, kula kan nunggu Pak. Nah, berarti transporter ono 50. Makasih. Nah, ditutup tapi tutupe mau piye? Bude Rusi men. Bude no. Oh, Bude arep nutup. Sing buka bude kok sing nutup nggih bude no. Mau budhe wis hama manjat kok malah dindek kok ayo. Ama. Sing sayup-sayup Ya.
Luar biasa tepuk tangan Burus kalian Bupatmi wah jan. Bude awet gagah, awet sehat, awet momong anak utuh. Amin. Amin. Panjang umur ya, Bude. Lek Bude Rus asli pinter nembang tur ngerti karo irama ngerti gending. Nggih. Lah iki mau kendangane genah 3/4 iso kok, Dek. Saged kok. Suwuk iki mau. Pokoke sing penting setuju nggih Bude nggih. Matur suwun. Nggih. Bu Hajah tasih wonten dawuh malih? Sampun cekap? Bude nggih sampun cekap? Ngersake napa Bupatmi Sri Uning? Napa, Bu? Wingi pas buka kalih kula nembang Sri Uning kok. Ayo. Nggih. Oh Sri Uning, nggih, nggih. Matur suwun. Aku firasatku aja-aja ning Lampung gamelane ngene ya. Ayo nggih. Nggih. Nika karyanipun Mbah Sukron Suwanda niki Sri Uning. Pak nyun izin. Napa? Niki nyaosi Mas Nopal. Oh iya. Sale matane. 100 lho mau. Matane pun menteleng terus niki Pak. Nyele. Wedok ya. Lambene ajarane elek Pak Win iki ora nggih. Mboten lho Pak Di. Nggih. Cobi bawanipun kula nyuwun Bukesi ya Bukesi, sampeyan sing bawa Bukesi. Ayo bawa kaya apa? Nggih. Putri kang Sulestiyeng warni Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno prapteng layon Awur yoga ya awur maling. tak prangkung bojone Bebela Wiratmaya Semelang kuwi garenge tiwas kabeh dilungi bae duwe katut malan ya. Ngedhe-mu dhewe katut, Reng. Nggih Pak Seneng kadung tak longke ya ora apa-apa Pak. Anu ya, kok teko ngesor balekno nyelawe-nyelawe ya. Ngandi lek golek susuk ora. Rangira Sri Huning gugur mongko mustika dalem. Waduh matur nuwun Ibu. Sing ngelone kaya ganteng men to Bu. Telek. Iso. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mbah nuwun Mas nggih. Matur nuwun. Napa? Komen dari Ibu. Napa? Sing maringi nggih ganteng banget ngoten pripun? Lha pancen ganteng tenan kok. Oh lah nggih pun. Karo Winarno ganteng kuwi ya. Kula nggih setuju kok Di. Ayo.